piye wong apa-apa duwe ya. Yo paling dongan. Oke tanggapan rene iki nek gak mergo sugih ra iso lho. Pak Kangko teng mriki nggih dikengken Pak Wiyono to? Betul. Nek dikengken mesti budal diopahi to nggih? Nggih. Lho, Wong sugih kuwi jek apik wong pinter, Met. Ya. lho, kok sampe wong pinter piye? Wong pinter ki dibutuhne wong akeh, contone Mas Kangko. Ya, Pinter napa mboten? pinter. Nyatane dadi dalang. Ya, ning pintere Pak Kangko. Iya. Dados dalang pinter. Nek mboten gara-gara wong sugih sing nanggap ora iso. Lah, ngono lho. Berarti penting Wong sugih lho. ya pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Contone Pak Kades. Terus perangkat desa enek kami tuwa jaga boyo sak piturute. Dadi pegawe. Dadi pegawe kuwi nek ora wong pinter ora iso. Lho aku ora mergawe ora apa-apa Mas, wis sugih kok. Lho piye to Nyapa becak? kerja? Iku tanggane apa? Asale saka telo. Atine rada Ya. Iki Cak Komet CS. Heeh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih, Mas. Nggih, wilujeng dalu menika Mas Kangko. Nggih. Alhamdulillah niki ora rugi nek sewengi ngipi lho kula. Loh, ngipi napa? Kula ngipi ndek dalu niku dicokot ula, jebule panggih jenengan lho sakniki. Ulone aku iki. Modok ulane lanang. Oke, alhamdulillah panggih teng mriki. Nggih. Derek tepangan menika mboten jarak. Ora jarak. Mboten jarak. Niki kan Mas Komet. Heeh. Terus kula niku rencang kawak. Hah? Riyen nggih tunggal kuliah, terus kanca nyambut gawe. Heeh. Niki Mas Komet kan ngasto teng guru. Ah, bener guru. Tenaga pendidik. Betul, betul. Alhamdulillah kula teng Migas. Weh. Nggih. Migas napi bagian hidra LPG ya Mas ya. Hidra LPG. Wah kuwi jenenge dodol LPG nek wis kok migas kok bagian itu. Tapi kan padha jurusane yo padha Pertamina kok ya. Ngomong itu kok migas. Lah terus Ya biasa kula bakul LPG ngono wis ya beres. saru to kalangan ngene iki paling ora dhuwur-dhuwurno ngono ora ketang nang omahe nggo tosar uga telu. Iki sing nonton kuwi ora mung piyai kene tok, sak dunia nonton. Niki Siarke YouTube di Jalan Indonesia penontonnya meh 3.000 penonton. 3.000 penonton. 3.000 penonton. Weh, 3.000 penonton sing nanggap piro kuwi Mas? Siji kok. Ya Pak Haji tok iki. Pak Haji sapa ya? Kan Lah. ora ngerti. Lah kowe takon lali berarti. Kok lali piye? Pak Haji sapa? Lah Pak Haji Muhammad Wiyono. Lah, eling to. Eling kene kok Aku namung lali derek kok. donga nika. Nggih. Anu niku Mas Kangko. Ndek donga pripun? Kula dongake mugi-mugi wis awake dhewe ditimbali mriki mugi-mugi Pak Wiyono sak sampune wayangan dalu punika niki acarane napa ta? Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda Diengkulmu. Karuan nganten kok tekon lho. Loh, aku ora paham ning kono mau nek dekor kuwi mau ki acarane nganten berarti ya. Nganten. Nggih. Ning bertepatan 28 Oktober kuwi hari Sumpah. Sumpah Pemuda. Sumpahi pemuda tenan kok ya. Lah iya. Lah nggih kula dongake sak sampune tasakuran dalu punika Nggih. mugi-mugi Pak Wiyono Ah, mugi-mugi enggal saras, sehat. sehat, terus rezekine lancar. Nggih. Dasare niki bos material gitu. Nggih. Heeh, lah nggih mulane bengi iki awake dhewe ditimbali mriki Mas Komet. Niki kalian Kang Mas Kangko. Nggih, nggih. Wis duwangu mboten panggih ya. Dangunge apa tau petuk? Gak. Lho lah iya. Ya lagi iki yo. Ora ngerti kowe iki sapa ayo ngono. Oke, dipun tepangaken. Nggih. Kula menika paring nami Yono. Weh, Cak Iyon. Nggih, kok Cak Iyon piye? Lah Yono ki celukane Iyon. Nggih, Yono ngono tok. Oh alah Yon. Oh iya.
Mau jane apik sing jeneng sijine lho. Sijine sapa wong enek ya kuwi kok. Masa iyan tok ngono kok. Jan ngene sapi. Wah iya yo ngapik. Lha kowe wis ngomong pur. Enek sing ngrasane. Piye? Sing siji kok ireng ngono ya. Biasa. Ora apa-apa to ireng iki Nggih malah awet. niki ireng nembe kok. Lembe piye wis kaidekane yo ireng ngene iki Kok kok. sore mau sambar bledek terus ireng. Kok ora kok kowe iki bagianmu kene lho ya sekali-kali iki ya omong-omong. Matur nuwun nggih, Pak. Napa? Lah ampun dijak. Lah. Kuwi saka kersane bendane Bapak Haji Muhammad Piyono saha Ibu Aja Hindi. Lah nggih. Nyuwun Cak Komet sing ngregengke dalem menika kalian Mbak Elisa. Nggih. Karo Cak Iyon. Nggih. Nah, rak yo ngono. Alhamdulillah derek udu. Kok udu? Donga, Mas, donga. Derek donga niki ngantenan. Nggih. Berhubung ingkang gadah damel Pak Haji menika rak bos material nggih nggih. Nggih. Bos beras nggih nggih. Nggih. Lho kok apal sampean? Lho apal kula. Pokoke wilayah daerah Ringrejo. Iki Ringrejo, Mas. Sing ringin rejo mriki. Nggih. Lah Niki sing sinangkap ngono. rong desa. Kok rong desa? Lah kono tulung. Lho, kono tulung Tulung Rejo. sing kene. Ringin Rejo. Kowe melok tulung apa melok ringin? Melok ringin ya sementara. Lah iya sing bayari soalé kene. Ngantene ning kene. Lah kowe nek arep melok rono ya melok wit gedhe kae. Kaya Didongakno piye Mas Gomet? muga-muga dadi wong sugih. Aduh ya ampun, ora sah mbok dongakno. Pak Wiyono ki sugih wis. Lho lah yo ndongakno cekak ngono tok beres ya, Pak ya. Ya ora ngono to, Met. Ora usah teko ndi-ndi. Didongakno ki sing apik-apik. Donga kok timomong sugih Lho ngono kuwi tok. apik lho donga sugih. Sugih kok apik iki lho. Lho, lah piye wong apa-apa duwe ya? Ya paling dongakno. Oke tanggapan rene iki nek gak mergo sugih ra iso lho. Pak Kangko teng mriki nggih dikengken Pak Wiyono to. Betul. Nek dikengken mesti budal diopahi to nggih. Nggih. Lho, wong sugih kuwi jek apik wong pinter, Met. Ya. lho, wis apik wong pinter piye? Wong pinter ki dibutuhne wong akeh. Contone Mas Kangko. Ya, Pinter napa mboten? pinter. Nyatane dadi dalang. Ya, ning pintere Pak Kangko. Iya. Dados dalang pinter. Nek mboten gara-gara wong sugih sing nanggap ora iso. Lah, ngono lho. Berarti penting Wong sugih lho. ya pinter wong anu apa ki penting wong pinter. Contone Pak Kades. Terus perangkat desa enek kami tuwa jaga boyo sak piturute. Dadi pegawe. Dadi pegawe kuwi nek ora wong pinter ora iso. Lho aku ora mergawe ora apa-apa Mas, wis sugih kok. Lho piye to Ngapa bocah? kerja? Iki lho. Ya ora sing penting ilmu sing pinter ana unen-unen. Piye? Carilah ilmu sampai negeri Cina. Kuwi unen-unene ngono. Iki kebacut. Bacot piye to? Lho kowe teko Blitar nganggo Google Map kok teko Cina lho. Kok kemajuan omongane. Wong sampean lho lagi dijak tanggapan kutha sithik. Teko Kediri. Enten tumpukan putih-putih. Tahu Kediri jare. Wong herbal kok tahu. Tak kira tahu petis ki mau. Iki herbal. Nek jote wong ya do ngrubung ngene tak kira nyuwili siji-siji kok. Dongakne saking bos material kok gampil. Piye? Saged didongakne kangge mantene saking napa kemawon kang saged dipendet saking material. Contone dagangan kuwi mau. Nggih no. Wonten Wonten koral, semen, pasir, palu. Saged niku dikit. Nggih ndongakne manten. Nggih no, Pak. Piye piye piye? Koral Koral tegese? kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Ini nganten. Ora nyono bocahe kaya traplu ngene lho modele kok ya. Prabu apa obat pilek. Lah iya, kuwi sing Kanggo pisanan nganten koral. koral. Kompak selalu untuk menghadapi aral yang melintang. Koral. Kuwi sing penting wong loro padha senenge, padha kompake. Nek wong loro padha kompake insyaallah menjadikan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah kuwi mau. Jadi coba. Mbah. Tak tapuk lambimu Iya ya. dimangi kok. Wong ngene kok ya nesu lho. Iki Terus pasir, pasir. Pak semen. Oh semen. Semen iku turut Ya awor lho. Turut oh ya. Turut. Pasir karo semen ki andeng. Ya, Ya semen, semen, semen. Tegese apa? Pasir sik apa semen? Semen iki duweke enake lagi 50 soalé. Iya ya. Ya semen sik, Semen pasir somben. hubungannya muga-muga tidak untuk sementara. Nah, itu semen. Muga-muga hubungannya langgeng. Langgeng dan untuk selamanya. Amin. Ngono dari kata semen. Semen. Ngono. Pasir. Mudah-mudahan menjadi pasangan yang serasi. Pasir. Pinter tenan sing guri dhewe. Palu. Palu ki atos. Lho, tak lho piye to iki yo diartekno jaro dosa iki apa ngono lho. Lah iya. Palu. Palu kuwi atos lho. Dadi
penting sing kuripi. Nek gak atos kanggo nganten utaminipun nganten lanang kuwi percuma. Alah ya apa to. Kudu atos Mas, aku kadang-kadang jamoni. Kudu atos. Mulane ya dikeki semen karo pasir mau ben wis atos. Ulet. Lah ya ki harapanmu ngono ya. Nggih no. Iki muga-muga Mbak Mas Mbak Putri kali Mas apa? Femas. Mas Femas. Nggih. Iki menawa sampean kuwi duwe tip wong omah-omah iki Gadah. paling ora ki ya. Tip kumpul napa? Kompo ku jengkolmu kono. Maksude tip sing marai iki muga-muga nganteni ndang kagungan putra duwe kagungan putra lho. Wah, kula pun cerita tok. Pak Kangko niku mun kula paringi tip. Akhirnya ya berhasil. Tangga kula nyen sewu. Niki omah-omah rumah tangga niku pun 7 tahun mboten gadah anak. Mongko anak niku kan penguat rumah tangga, hoyote rumah tangga. Ibarat pintu ki kudu enek kancinge. Lah betul, Kuwi mulane ki wong omah-omah kudu duwe tip. lho, duwe anak kok duwe tip piye to? Ngono. Lah ya piye amri iso ndek anak? Amre iso ndang bobot ki sampean. Lah iki ya karo ndongakne mantene sing lawas. Nah. Mas Wintamai karo Mbak Ulya ki 2 tahun rung kagungan putra. Dereng Muga karo kagungan. tipmu ki kok iso duwe Mugi-mugi putra. saged. Muga-muga ya ta. Nggih, ada 2 cara. Heeh. Cara yang pertama yaitu dengan cara medis, Iya. yang kedua cara alternatif. Niku penting. Enek carane enek loro. Nggih no, Sing pertama cara medis. kuwi diterangne secara medis kuwi contone. Medis kita bisa konsultasi ke dokter kandungan. Nah, sampai ngerti dikasih obat-obat penyubur. Ya penyubur. Nah, bisa hamil. Itu secara medis. konsultasi karo dokter Konsultasi. kandungan. Betul. Kuwi secara medis. Sing nomor loro. Secara alternatif. Lah kuwi lho, alternatif biasanya biayane sing murah, ngono lho. Murah, Mas. Alternatif kuwi contone Diurutno. berarti diurut awake terus sikile niki dukun anu ngono ki tukang Ora. urut ngono ki ya. Oh, repot ora usah. Lah diurut iki piye maksude awake iki diapakno urat-urate dikencengne? Ora usah, gak usah repot-repot, diurutno dadi aku sik apa kowe sik. Dalange diurutno yoga-yoga, endi sing ngepasi? Alah lah, iki terus ae. Sing pertama mang medis lewat dokter konsultasi. Apik kuwi tipmu. Iya lah ya. Sing nomor loro diurut Diurutno. kok kono sampean sik, Kowe sik ya iso. kono sik. Aku sik ya iso. Lah kuwi teko kono gak diurut apa piye kok kowe iki? Gubeng lo kabeh kok ya. Tip kok wis muga-muga nang gadah anak. Nggih, wis didongakno mugi-mugi berkah, kersane tambah berkah. Nggih. Kala wau pun diaturke Mas Kangko sholawat badar, muga-muga awake dhewe iki ya iso sholawatan paling ora. Kowe jemeten-meteni lho aku gak tau selawase karo Pak Kakak selawatan lho. Lho, sholawatan maksudnya awake dhewe sholawatan ngono. Iki mumpung enek komplit kanca-kanca. Ya. Lah yo pancen wayang yo mesti dikompliti to. Lho, piye to maksudnya iki awake dhewe menyanyi sholawatan kok diringi kanca-kanca ngono lho. Iso tenan, Mbak? Duka. Aku yo ragu. Apa to? Selawatan Iso. Kene iki ketua jamaah tahlil kok. Wah iya. Monggo Cak Yon. Oke. Suwaru ngono gitu. apa-apa. Anu jenenge kan Yono. Iya. Kontino. Ono ngene. Apik no lho kita. Ono wong nggon aku bupuk ae. Lah Cak piye? Ya sholawatan sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Pas no, dadi antarane aku mbek awakmu ki Oh, saka aku wis ngomong pertama to, aku gak patek iso. iso wis to. Iya. Sholatu Sholat. kurang dek. Sholat gendeken. Sholat jane delok lambemu. Wo, lah ilatmu nyekeh marai kok. Kaya ula dumung lho rumah aku. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Gak lanjut kan? Sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah. Kok guri cok dawa muni kabeh bareng lho Met. Wedi ya guyon. Ora apa-apa engko salah ya ora apa-apa kok ya. Sing bareng ya. Nggih. Sareng mengke nganggo terbang apa nganggo apa? Anu terbang mawon saged miber. Lho, terbang iki lho bunder iki lho kulit. Iki jenenge lembu sekilan ya iki. Kok sekilan ya? Lah kok lembu terus mau sakilan ini kayak lembu sekilan to. Iya iya. Assalatullah salamullah ala
Sunan. Aku sing ngadol kowe kok sing tuku nyok ngono lho. Bisa ngomong kok angel ora kaprah. Ora ndek duwe ya. Lho ora duwe dhuwit ya ngubeno BPKB apa piye. Magrib magrib aja ning sawah. Bener iki. Terusno. Terusno. Magrib yo bener to aja ning sawah ya Pak ya. Bener. Magrib iki wayahe ning masjid kok. Lah, nek saiki sume udan sambar bledek e. Magrib magrib aja ning sawah. Betul. Kowe tak suwek lambemu lho. Kudune piye to? Ya kowe sing gawe parikan. Aku ora mau ngomong isik. Lah di mangne mobil tak omongi ngono. Lah kene wong turu kok diomongi. Aku iki gampang lali kok. Elengku yo pitik ngono tok. Lah ya pas pitik bener kuwi, pitik. Eling pitik kuwi bener. Pitik magrib. Iki sak iki pitik kuwi kok pitik magrib mek apa to? Pitik. Nah, Ya. bener. Eling ya. Eling. Magrib magrib aja ning sawah. Pitik do dikurungi. Dadi wong urip aja susah-susah. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Mumpung cek cilik sregepo ngaji. Sholatullah salamullah ala Tuha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib magrib aja ning sawah. Cendela aja oleh ngowo. Dadi wong urip aja susah-susah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Ayo ndedonga mring Gusti Allah. Sholatullah salamullah ala Ya salam, ya salam. Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Magrib magrib aja ning sawah. Lampu disumetono. Dadi wong urip aja susah-susah. Limang wektu do lakonono. Limang wektu do lakonono. Magrib magrib aja ning sawah. Wayah udan lereno liwat. Dadi wong urip aja susah-susah. Krungu adzan ayo padha salat. Ya terus ya. Magrib magrib aja ning sawah. Bocah pinter kok. Magrib kok mulai terus. Dadi wong urip aja susah-susah. Aku iki wis rada murus. Magrib magrib aja ning sawah. Ayo, ijek magrib ijek. Ngombe jamu adai timbul. Dadi wong urip aja susah-susah. Cangkemmu ya manengo. Magrib magrib aja ning sawah. Ora magrib ya ora apa-apa. Dadi wong urip aja susah-susah. Pasangan malah bingung no utek. Bingung nang Aku aluk dhewe. bingung nang utek piye. Kowe penak karo magrib tok. Kancane ngantek mbledos pikirane. Lah kowe iki jere wong sing tipe wong cerdas, wong lantip. Isae kapan? Magrib terus kene mikir
lah kowe gur magrib karo mburi apa mau? Dadi wong urip aja susah. Loro tok lho lah kene mbledhos e. Ngono kok bingung wong berarti kurang lantip kowe. Kowe nek kurang lantip mulane aku mondok ben pinter kowe. Apa? Mondok. Canggon kowe mondok padha goblok kabeh. Kowe aja sembrono lho iki. Aja sembrono lho. Mondok surpring Ning pondok pertanian. Pesantren kok lali aku. Pondok pertanian. Lah ya ning mriki teng dalem Pak Wiyono aku wis gumun lho, Met. Ya, Pak. Pagri apik kaya ngono. Oh, soalnya material kita Pak nggih. Betul. Material. Daleme gedine ra kaprah. Wih, jan iki tipe-tipe rumah anu Eropa. Eropa, Mas. Eropa ngene iki gowedi. Wis pokoke sing ning jero upama kowe ndek omah kaya ngene iki piye, Pak? Wah, tak dol. Lah halah kesebut dol. Omah iki lho ning jero. Wah, berani tapi apik. Lah kowe muni upama kowe ndek omah kene piye tak dol aku ngono. Dhuwur plafon. Ya. Weleng-meleng lampune gowedi mendelong apik ngono, Met. Ala nggon kowe enek Endi? bunder gedhi. Apa kuwi? Omah tawon. Emeh padha karek drop. Drop. Ukirane ya apik. Nggonanmu apa enek ukiran kaya ngono? Rata, Mas, ukiran saka ke mumet guys. 4 apa 8 saka ke. Lho, iki ukiran langsung Jepara dari Jepara. Jepara cek kurang terkenal. Iki langsung diukir rayap. Dadi Oh, apa kuwi jenenge diukir rayap ya dipangan rayap kuwi kok iso. Tapi apik. Apik apa kok ya bengi iki delok masyarakat mriki kompak. Nggih. Sing ngarep do ngadeg, sing mburi do lungguh, berarti sing mburi gak enek ya to. Ngawur. Kok ngawur piye kene iki nyatane kompak-kompak. Nggih. Sinomane ya apa ki cekatan ning mburi. Cekatan. Awake dhewe lagi bubleng diaturi langsung monggo Mas Dahar. Nggih. Saking cekatane cek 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 cek. Iya. Terus kuwi bar kuwi kopi. Kopi urung diombe genten rokok. Iya. Lah giliran aku bar macak tak delok wis gak enek saking cekatane digo mlebu neh men. Berarti urung sampe mok senggut. Babar pisan yo lagi banyu. Yen sewu Pak Kangkot terus terang niku wau kula iri. Apa? Mbak, niki bintang tamune ra enten, Mbak. Mbak Lisa. Nggih. Kok iri ngopo? Mbak Alisa dugi bleng. Wah, Pak Aji Wiyono Bu Aji, putra-putra sedaya wah padha foto. Oh iya. Lah kula teko iki sapa? Lah kowe ndek awan wis difoto ngono kok. Aku jane suwi rong foto. Berarti wajahmu iki kurang familiar. Nah, ngono lho. Lah Mbak Elisa kan sesuai dengan kemauan Pak Haji karo Bu Haja. Yo pas ngono. Wong kene iki lho apa nek sing kenal karo kowe? Lah nggih, mati niru kula teko ngriki jane kula dandan. Heeh. Pun model ngeten niki terus medun mriki, mesti enten sing ngejak foto. Ah. Lah kula kan katokan cekak langsung blusuk ngoten. Ah. Aja dolanan kono le. Dikira bocah dolan. Lah iya. Tapi yo ora usah dadi ngopo. Gak apa-apa. Tapi Pak Lurah kala wau Pak. pangke teng wingking. Oh nggih Pak Lurah. Heeh, mau ngrasani. Rencana ki arep digawe nek gak kleru ya arep desane kuwi arep apa ki sedekah bumi. Oh. Heeh, ngrasani ki mau arep nanggap Mas Kangko. Heeh, dagelane aja percaya kadang-kadang ora awake dhewe. Lho, ora to Mas. Ora iki Oh, apa? tak ugah no. Aku njaluk nomor tok ngono tok. Iya teko memper terus dihapus kok. Pak Lurah ngapunten guyon lho nggih. Nggih, wes dianggap Nggih. Lah genah karo likur yo karo awakmu. Nggih, alhamdulillah. Ngangge kuning lho somben. Kuning nggih. Kuning no Golkar hari ulang tahun Golkar nang Madiun. Gak duwe. Heh? Gak duwe. Tuku no. menyesuaikan dadi acarane apa. Ngangge Golkar to? Golkar. Kuning. Kuning. Anu panjer sik tak nggo tuku anu sik. Terus golek eventmu lho. Iki mau kan ya Mbak anu Elisa. Mbak Elisa kan ngajak Oh, foto. ibuke. Buke diang utuh. Sing derekne Mbak Elisa. Lah ya mboten. Oh. Innalillahi wa inna ilaihi Cek. raji'un. Oh nggih nggih. Iki kok kaya bodoh salaman terus. Ya ora apa-apa kudu nrimo ing pandum. Salaman rutin ya. Nek Mbak Elisa mau mlebu sing nyalami ya sing digawe. Sing digawe. Terus Pak Lurah, Bu Lurah salaman kabeh. Nggih. Lah kowe iki enek iki ya mbok ditampa iki. Ya tak syukurno. Lah mbok syukurno piye syukuri. Iya ya. Lah disyukuri kok disyukurno. Baruri ya, Pak, ya. Met, nggih iki engko jekne bintang tamu wakil Met. Nggih nggih. Kejaba awake dhewe engko sing lagi anu niki Mas Kangkon nimbali pinten dagelan to, Pak? 18. 18 gitu Pak. Akeh men.
Lek iki awake niate dhewe Pak cetha kok. Haji Wiyono nika rak tiyange dono weweh. Heeh. Seneng sedekah lewat nyenengke para tangga-tangga. Iki sing diarani dana rasa. Nah, niki kan nggih wara-wara niki lho anakku wis payu. Lha ngono wis dadi nganten. Mula niki nek mboten klentu Mas nganten kalih Mbak nganten ajenge nderek mriki suka parisuka. Oh ngono. Kalau wau wonten ngoten. request lagu. Apa? Wau kula dibisi anu kalih Pak Kadiono. Wae kula seneng sampean nyanyi dangdut Mas. Oh. Oke siap lho terus kula terus diamplop. Kuwi tenan apa ora? Upama. Oh alah upama. Amplope Kagetku kok ning jero ki ra enek popo. amplope upama. Upama. Pancingan. Iya. Tenan to? Nggih. Mangga di panggung to. Nggih, Mas Nganten kali Mbak Nganten siap nggih. Putih Mas Nika pun siap. Oke, monggo Mbak Nganten kali Mas Nganten monggo katuran jengkar saking Palenggan, monggo teng pepanggungan. Ya di MC ini to, Met. Pripun? Di MC ini no. Nganten iki. Heeh. MC Mau nganten ya nek metune ya ana MC ne kok. Nah, MC nganten sapa ora? Berik. Nganten. Iya ya. Ibu MC ini dangdut po nganten. Karepku baik ngono. Oh iya wis saisamu. Berik penonton. Penonton kok penotron. Penonton. Kuwi lak sone api. Lah nek kuwi sone Iki sone tanggaku kae ya. oh sing kurangan setrum Angger kae. malam Jumat tinggo tahlil. Setrum entek. Break para penonton dari para berada. Seperti daripada kata pada hari yang sangat spiritual untuk Anda semuanya. Ada salah satu. Nganten salah satu. Wah kayak terrible tok. Salah satu. Ayo. Salah satu. Nah, Bintang tamu yang sangat luar biasa. Selain ada deretan bintang tamu, ada juga manten yang akan hadir di tengah-tengah kita. Ada siapa manten berdua? Bersama, kali ini kita panggilkan sama-sama. Putra dari Bapak Haji Wiyono tentunya. Kaget aku. malah guyu ae. Pancen nek sendang itu yo ngono. Yo tapi nek kakean yo sae. Mas Kanten, Mbak Kanten, monggo. Sepatu to. Iya yo. Monggo Mas, Mbak Kanten. Sekedap. Go. Ya. Monggo Mbak Putri kalian Mas Fermes. Mas Fermes monggo kali Mbak Putri. Ayo Mas. Yo. Sik entene udut. Rio Rio. Niki kalau wau pamundutan. Nggih. Mas Komet kersane nyanyi dangdut niki khusus Mas Komet dalu punika Nggih. diutus nyanyi mawon sing dangdut lho Met. Dangdut. Wis rasa ngomong nek dangdut urusanku. Lah iya. Iki jenenge anu Mas, Komet karo Cak Yon. Pripun? Iki saka lek mendhi ngunduh manten to, sing kene sing kakung lek ngunduh. Nggih. Saka tembung ngun karo nduh, Nduh. undang tangga temparo, duh iki tegese nduduh. Nih. Lah,
Lah enek cawe wedok nang kene kuwi berarti mantune misale Pak Haji Wiyono. Pak Haji Wiyono. Butuhke gen roh kabeh iki lho. Garwane Mas Mas. Nah, niki ceritane iki anu Boyong Putri. Mbok, Boyong Putri. Iki dunung apa ora to? Jak omong Boyong Putri. Gak. Boyong ki maksudnya Mas Mas. Ya. Niku kan anu apa ki di dadi nganten. Dadi nganten. Kali Mbak Putri. Ya. Lah iya. Lho lah iya. Iki diboyong rene. Oh ngono. Iki dunung apa ora? Maune ning ndi? Lho, sing ngerti sapa kok iso ya maune ya ning. Dadi kata diboyong ki lak ya maune kok dari satu tempat ke tempat yang baru. Mas Mas, daleme kan mriki putrane Pak Wiyono. Nggih. Sing Mbak Putri daleme ono ngono. Ngerti ta? Aduh ngono. Ngantang. Ngantang Ora ngantang. ngerti kok. Ngantang napane anu Mbak, anu gardu niku. Pos kampling niku. Sampeyan ngerti Indomaret. Lah iki masuk. Lho Indomaret ndi kuwi? Wis pokoke golek Indomaret mosok sak ngantang. Wong golek alamat kok ngawut ae kok ya. Menyanyi Mas Komet. Nggih, nek anu ditangkleti riyen mbok menawi ada permintaan. Oke, Kan nika Mas Bemas mungkin ada Mas permintaan. digandeng Mas, nganten baru kok digandeng wong aku sing lawas ya. Masa kowe karo bojomu ki gandeng terus. Tak gandeng terus ra tak gandeng wah tekno apa-apa. Lah kok ngentekno apa-apa piye? Yo sak enenge dijupuki kok ya. Oh, bojomu ki anu tanggan apa ki panjang tangan to? Gak ya umum. Lah ya umum maling to. Kuwi lho mikir ning burine kuwi lho kon ngendikan Mas. Mas bagaimana kesan dan pesan menjadi temanten baru ngono lho. Pripun pesan dan kesane jenengan ku rumaos seneng terus getun napa pripun ngoten lho. Nggih seneng. Seneng nggih. Nggih. Niki pilihane piyambak to? Nggih. Wah jan luar biasa. Berarti sampean ki lelaki sejati. Menika pilihane mbake yo ayu. Pol. Berarti pilihane dhewe. Nggih. Enten Mas Komet biyen. Sauran Pripun? utang kaya bojomu ya. Sauran utang. Ijolan gabah rong sak ngono terus diijoli bojomu kae. Iya. Ora sanes ngono kok penyataan. Pesan dan kesan ngoten nggih. Di semoga pengene putra pinten? Kalih mawon. Kalih mawon. Terus Mbak siapa tadi? Putri. Sampean kalih. Mungkin nak dereng dados dangu kabar-kabar lho Mas. Kenapa? Hubungane apa? Nah, mungkin tip kula kan lho ngono. Lah tiba kon ngurut lembut no kowe iki. Kabar-kabar ngono. Pengene putrane kalih. Nggih. Mbake nggih kalih ngoten nggih. Pengene menika Mas Komet nyanyi lagu napa? Mungkin ada permintaan request jenengan. Oh, penyanyi dhewe kok. Lho, nyanyi Lho, dhewe. Mas nyanten iki penyanyi kok. Ya, Masa? Mas. Sanes. Oh, mboten. Sanes kok. Biyen. Kemeruh. Mengki nek kula nyanyi Pero jenengan Mas kalah aku kan terkenal. dewa ngamuk lho. Mas, satu nada Mas. Nada satu. Niki contoh nih. Ya. Dia lelaki. Aku lelaki. Engkau pun lelaki. Pak Kang kau lelaki. Tukang soteng lelaki. Yoko lelaki. Mas ini lelaki. Bapaknya ya lelaki. Wis ndang laki kabeh. Lah kowe iki yo omong kabeh aku lelaki kabeh lelaki. Masalahnya aku nadane hafal kata-katane. Ora hafal. Ngono yo rasah nyanyi kuwi kok. Kuwi mah lagune sapa to, Met? Niku. Heeh. Lho, Muksin apa sing tak kae? muksin sing genanku kok ngono. Oh, dicontoni lagu-lagune Roma Irama sing apik-apik apa Sing ngono. sesuai dengan karakter. Jare suaramu apik kaya Roma Irama. Nek suwantene Mas Komet niku jos. Alhamdulillah. Apik. Nggih. Raine ku lho aku sing gumun. Modele kaya Kopo Dragon lho. Pertama nguasne aku ya pancen lho ini kok ngono. Nek suwe-suwe Akhire apik. mutah. Iya. Padha. Nek lagu Roma Irama Ah, sing untuk pernikahan apa enek ora? Nggih no. Oh, apa? Masih madepe ngriko nyen sewu. Masih madhepe mriki. Terus oh iya. Niki masih madhep rene. Heeh. Mbake madhep kula. Iki sing Yo madhep rene. Enggak oleh. Ojo. Wekku iki. Madhep tok. Nganten nyari angel kudune to. Anu. Wekku iki aja.
Lah iya Mas kan madepe mriki. Ya. Mbake madepe aku. Ya ora ya madepe ngantene kok ya. Mbake lho bisul kaya bojoku kuwi isul tok. Ngarepe 15 apa piro ngono. Kayak merongos nek kuwi. Malah ngenyek merongos. Agustusane lomba apa panjat pinang nomor 1 ya. Kok iso? Bature urat urut ra munggah. Bojoku lho mak cetok munggah. Kuwi bojomu platok. Kuwi cetok-cetok. Ah iki tembang sing mawa pitutur. Nggih. Rumah Irama apa? Ayo. Setiap keindahan Mas. yang Madepe mriki. tampak oleh mata. Sampean pegang tangan Mbak. Terus Mbaknya pegang tangan saya dong. Alah. Hanya istri saleha perhiasan terindah. Langsung masih dilanjut. Ora. Iya. Iku lagu liyane nek ora liyane kuwi. Napa? Selain untuk istri solehah enak ora? Ojo kuwi met. Lagu liyane kuwi. Kayak mangku purel lho apik. Lagu kanggo nganten kok mangku purel. Lah kowe nganten manyar ya terus ngono ae no. Sing mawa pitutur mawa anu ngono lho. Liyane solehah. Liyane apa? Ada Dirayu lah iya. pakai lagu. Upama- Mari ngriko. Hitamnya arang. Moh aku padha lanange mbok gandrung ki piye ta? Contoh. Walah contoh. Hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Mbak Putri wis mulai guyu. Biasanya wong seneng guyu metengan. Hei. Meteng ora apa-apa to wis nek bojone. Mbak Putri ki anu guyu ki mergo seneng bengi ki malam-malam bahagia. Sik to, sik ngene sewu sakjane nyanyi niki mungkin lagune request tetep kula turuti. Iya. Nek masalah niki wau, jenengan pengen ganda putra kalih to? Nek saged kula pengen ae sanjang kalih Pak Kangko. Apa? Minim nek saged 3, Mas. Duh, sapa sing ngomong? Lho. Duwe anak iki kudu minim 3, nggih ta Pak nggih? Bener. Pak, Aku we papat kok. Lho, malah lu Jenengan pinten? Papat. Sampean? Aku 3. Loro. ning- Terus gunane apa kok duwe anak telu? Ada tujuannya, Pak. Tujuannya apa? Sing kan 3, sing loro niku dipinterke sekolah kedua ben dadi pegawe wong sukses kabeh. Hah? Terus sing siji? Digoblokne, Pak. Lho piye? Sik. Iki- Anu. Iki jenenge anak wong tuwa ora adil no ning anak. Lho, mboten niku pun melalui riset dan penelitian. Dasare apa kok sing sitok digoblokne? Ngeten lho Pak, orang tua namanya bapak ibu niku saya usiane tambah saya tua Pak. Heeh. Nggih to, nek saya tua mlakune ya ora cetha, nyun sewu nek jenenge wong tua nika mripat mboten awas dan lain sebagainya. Heeh. Fungsine sing digoblokne niku nggih sing ngancani awake dhewe nek pas tuwa. Nek pinter kabeh niku dados tiyang dados pegawe kabeh, madoh apa omah kabeh ra ono sing ngopeni awake dhewe. Niku asli lho, Pak. Berarti sing loro dipinterno, Sing siji digoblokne. kuwi tip kondi, Met. Kowe bener. Dadi lek sing siji Nggih. ning Jakarta, siji ning Surabaya, Surabaya. siji ning Malang ngono no. Ning omah ra nek kancane ya. Lah nggih tinguk wong tuwa mesakne. Berarti kudu enak sing digoblokne siji. Siji, Saiki dulurmu enek pira? 3 Pak. Nah, sing ning omah sapa? Kula. Nah, sing goblok kowe berarti. Aku ya lagi sadar. Oh, kuwi berarti ngendo awakmu dhewe to iki. Berarti aku jadi goblok nek. Layak aku krasa. Karo bapakmu, Maratuwaku ya sering ngomong ngono. Kowe kok goblok to Leno? maratuamu. Berarti bener. Bener. Kula sing Kowe digoblok. kok malah bangga iki rumah saya. Berarti kan ada contoh yang jelas ngono. Lho ya, niki lho contone Nah jenengan niki gobloke kula niki setunggal. penting. Nah, Dadi minimal 3 nggih Pak nggih. Wis pokoke plek plentu. plek plantung. Ayo. Niki ditampilke bintang tamune nggih Pak. Ah, iya. Anu Lho, ada. lelaki mang wis sida apa ora? Ojo. Iki Ora besok sida. nak ditanggap Pak Lurah ya ora. Oh iya. Nek sida rencana ki nanggap tip tok kowe. Gantian sampean ya. Yarno, nah aku kulino. Oke, di Sarno. Baik, Bapak Ibu yang berbahagia. Bapak Ibu. Iso itu. Aku mau nih piye ta? Bapak Ibu. Salah kata jenenge. Boten sias didoni. Bapak Ibu, kita panggil salah satu bintang tamu dari anu Kondi Met. Hah? Kondi. Wis karepmu lah. Kok alah sebuah Kondi. Kita sambut ada. Kayak Terus Kang Bapak. Ayo Jakarta. Nah,
Mbak Elisa toh? Nggih. Nah, kok Oh, iki Mbak Elisa to. Oh, mbok sing nek nyiarke mbok Lah, dadi lah MC kula- mbok sing deton. Lah kula kinten nek maratuwane komet to Ora. Contohe kaya anu dalange manten sore mau hebat. Nah, Dumateng tamu undangan Kakus Sumamono Putri. Kakus Oh, piye. Sing bener Kakung kok kakus. kakung kok. lah ya Kakung Sumamono Putri saking kecepatan dari Kakus. Antawisipun sekitar setengah sedoyo. Saking gredeke. Dumateng para tamu undangan Ya. ingkang kula hormati, Ya. sapunika wonten bintang tamu saking Ngayuk Jakarta. Alah, Delongkas wis pindah wi. Pun pindah, pun boten usah ditampilke nggih. Pindah Jonegoro. Pindah Bojonegoro. Ada Mbak Elisa. Pindah ki nak situ tak rabi lho. Kowe iki sida ngemse ora tonyo lambimu engko malah. Iya, iya. Wong ki nyiarno kok malah mbok omongin. Iya ya, Mbak Octavia. Oke. Sinten? Elisa. Elisa kok Octavia. Elisa. Monggo sesarengan boten usah tepuk tangan nggih menika wonten Mbak Elisa. Elisa. Yo. Selamat malam Mbak Elisa. Ya, sudah samapta. Gimana? Aku disuruh apa? Yo iki jane lampir apa jane bintang tamu to? Piye arep njaluk apa? Karepmu piye? Met Sopo jenengmu? Aku rung tepung. tepang kok tepung. Tepung bener iki to. Tepang kok tepung. Tepung terigu. Oke, Mbak Elisa. Iya, Cak. Nah, larang ngono omongan kok iso ora karo. Niki wau saking wingking apa saking ngajeng? Saking ngajengan. ngajeng kok. Ngajengan mriko terus mriki mingkah. Oh, Saking iya. ngajengan. Nggih, wonten Iki ngajengan. cetha ora to, Met? Gak, Wah, aku yo ora cetha kok. tapi kan tahu ngalami. oh ngalami ngene iki. Saking ngajeng wae lho. Nggih, menika wonten pamundutan saking Mas Mas Ewan. Manten, Mbak Ya, Manten ya. ingkang sampun mriki diaturi Nggih, napa. selamat ya Mas Mbak. Iya. Mas Femas saha Mbak Putri. Iya, Mas Femas dan Mbak Putri. Ada pamundutan lagu apa? Anu kalau tidak anu itu kan kadang becodot kan. Kating pecotot apa? Bahasa Indonesia saja mungkin lebih paham. Ya, pakai bahasa Indonesia aja. Biar saya ngeluh ya. Nah, Itu loh. Ya Jadi- aja iki wayangan iki wayang Jawa ya nggowo. Nah ini perlu diluruskan. kenapa? Karena ini termasuk bengkong. Nah, sing ndi ta? suatu pementasan itu jangan ini melihat wayang atau bagaimana, tapi komunikatif. Artinya dapat dipahami oleh banyak Semua. orang. Oh. Gitu loh. Jadi Mas Nyantan ini terbiasa bahasa Indonesia, pakai bahasa Indonesia. Oh, iya. Kalau iya. Mbak Nyamantan bahasa Arab, biasa pakai bahasa Arab. Bahasa Arab aja Mbak Elisa, Ah. bahasa Arab. Aku enggak belum pernah ke Oh, Arab. Perlu Ya. belajar dengan saya. Mbak ajarin aku piye ajarin. asli dari Selamat Arab. pagi, Selamat pagi apa? Ba'dal subuh. Intere. Ba'dal. Lho, selamat siang. Ba'dal duhur. Oh iya. Selamat sore. Ba'dal asar. Engko nek umpama bengi ora, sore ora. Wah, ba'dal nopo mawon. Karena bakal isak ora. Ya bancane gitu. Lah iya. Maka makanya kersane mantuk. Enggak. Mantuk. Apa? Mantuk piye iki arep nyanyi kok sing dangdut napa campur sari ngoten. Campur sari. Dangdut napa campur sarean? Yang nges. Lah iya, campur sarean napa dangdut? Sarean sih. Oh, nggih. Sari. Oh iya sarian. Sarian apa sari to? La niku napa? Oh alah, judulnya tali kotang Mas. Ngenyek. Liyane. Nyapa to? Sing tak warahno kae lho. Sing di to. Yo ngono kae. Oh iya. Mangan gedang campur codot. Semantuk piring. Nggih. Oh ya, kira. Napa? Sinarengan. Bapake wau Pak Haji Wiono ngersake Grigis. Oh iya, gerige sinarengan bisa. Apa? Bisa ya, Mbak, ya? Satu hati sampai mati. Oh ini mau nyanyi Duet. satu hati sampai mati. Duet. Oh gak nyanyi, mau joget aja. Oh, mau Ya, joget, Gak apa-apa. ya. Gak nyanyi, Gak. bayar. Loh, piye tau iki sing Yo nangkap jangan kene kok. dar to. Arep bayar piye? Yo, lagune sedane apa Cak Komen?
Manut Mbak Elisa. Oh iya, apa Mbak Sa? Sing duet niku lho, Pak. Apa Sa? Tadi Katresna Sejati. Ah, Sias niki Kalau mboten. request dari manten satu hati sampai mati. ah. Ya. Tapi kalau satu hati sampai mati aku minta sinden buat temen. Membantu. Oh siap, bisa. Moga Mbak Berequest Sinden juga satu oke. untuk membantu dongo. Ya. Sapa sing amal? Satu hati sampai mati. Bantu nyanyi. Ah. Nyanyi. Ya. Kok donga. Wanda apa ndak? Mbak Mbak Tati Wiwi Sing apa atau sih Mbak Wiwi? malah pada online. Anu. satu Ayo hati Wiwi, sampai ayo Wiwi mati. apa? Yo apa apa Wiwi. Yo coba, yo. Ya Mas, satu hati sampai mati. Yo. Suarane jelas. Malu-malu Mbak, suaranya apa nyanyi? bagus. Eh? Apa nyanyi? Nyanyi. Ah, masa? Lho, nyanyi Ora sampean ketok. gak percaya jajalan to? Hanyalah dirimu. Karo kene. Kasih satu yang ku sayang takkan tergantikan. Semoga kau dan aku satu hati sampai mati, Luar biasa. setia tak terganti. Oke, tepuk tangan. Tapi pinter Mbak tenan. itu malu-malu gitu, Malu. suaranya bagus. Mbak iso nyanyi. Iso. Si lanang gak iso. Ora apa-apa to ngono kok iso. Sing wedok sing iso nyanyi, sing lanang ora iso ya lumrah. Sing lanang ora iso nyanyi ora apa-apa, ning Nah. sing penting iso nyukupi butuhe bojo. Oh iya iya. Lah kowe nek lanang iki pinter nyanyi, ya mau nyanyi turun dalan nggo gitar, ning prapatan nggo gitar, maras do mergawe kok iso. Yo, nek ning dalan karaoke. Lho, mosok karaoke ning dalan? Iya iya. Ya ora mungkin ngerum ya pet ya. Gak wis ganti ragat kok. Wis entek kabeh to ya. Tek. Oh, alah. Sampun, Sampun. Mas Manten, Mbak Pripun, Manten. Mas? Capek banget lho iki. Mas Iya, Bima. capek sekali Capek loh. sekali. Pokoknya semoga berjodoh selamanya. Amin, Dan amin, sudah amin. diberikan keturunan untuk anak. Nggih, Mas Kanten, Pak Kanten matur nuwun nggih. Nggih, monggo. Terima kasih. Wah, Met. pasangan yang luar biasa ideal. Sing Karo- lanang yo gede dhuwur ganteng. Nggih, nggih. Ganteng. Sing wedok yo cantik. Nggih. Heeh. Ya jare pomo Elisa dadi manten karo karo komet ngono jejer. Alah ya ora waduh blas. Nek kula jujur mawon Hah? aja, Pak. Lah ngopo? Wah, padha karo nyawisi tangga. Nek bojomu Elisa to? Nggih. Bojo ayu kuwi Heeh. upama sampean kan yes ngene iki. Iya, iya. Yes ngene iki lah. Alah, enek apa ya. emang aku elek nek to. Aku ora mentolo. Gak apa-apa aku loh. Ya wis elek ngono. Upama kowe elek. Krik. Ibu lho jere ora ono. Ya ora apa-apa ora apa. Upama sampean elek, Elek. terus di bojo ayu. Lah ya aku mau Nek mau sebabe apa? padha karo nyepaki tanggaku, ha malah senengen kami tuwa. Hubungane apa ambek kami Lah, tuwa? aku nyun sewu lho, tanggapan saulan muput iki gak enek gange belas. Lho, saulan mumput iki gak enek blange blas. Piye to lah aku nak belas gak tau nang omah, kene dipangan wong piye? Ya Ayo. ora apa-apa wong Wong ora usah ayu-ayu nemen bojoku sing omah ku lho. Ngantos sakniki kula cek bingung. kok bingung. Lah wajahku koyo ngene, anakku loro lanang-lanang kok ganteng-ganteng ngono. Berarti Sing tak angen-angen. Bojomu ayu, Heeh. kowe yo elek. Elek. Duwe anak loro. Iya salah maneh. Bodoh pancene ya. Adik kaya bodoh. Lah anakku loro kok iso ganteng-ganteng. Sebabe kuwi piye to, Met? Gak roh, tapi tak angen-angen Eh. samping kiwa tengen omahku kan sing lanang ganteng-ganteng. Gandeng, mosok turunane kuwi. Lah mbuh aku ya tak pikir. Ya sabar ora apa-apa jenenge Sabar piye? sedekah rasa, Met. Ya. Waduh, sedekah rasa ibu. Ora apa-apa, ora ngrasakno tapi tanggamu kan mandum ngono lho maksude. Omongan ju. Lah iya omonganku ya ngono kuwi kok. Ini ada permintaan mudang kuning. Nggih. Sapa-sapa iki ora diparingi jeneng, heeh iki ya maringi harta uga nangis sak jroning ati. Ya. Sing diparingi apa Mbak Elisa? Pak Kasih juga minta apa? Gerigis ya tadi ada. Nggih, dereng katuran kalau wau grigis. Gerges. Nggih. Ya, oke. Manut. Piyambakan apa kalih? Ya dikancani sinden, ayo kancani sinden. Mayang, ayo yang. Nah, yo. Di kancani siji-siji mesakne lek Mbak Lisa kon ijen. Nah, ya sini yang. Oh ini sindennya Ah. cantik-cantik, suara Ini bagus-bagus yang, kok. ayo yang. Nah, Nah, gitu loh. nah iki. Iki yo Cik gadis Mbak anu Mas Komet. Niki. Mayang gadis Dokoro ya 6 tahun yang lalu lah. Gadis kok 6 tahun yang Kuwi lalu. jenenge ya second. Ya seneng aku.
Yo ora apa-apa ning omah yo second e lho. Entuk ning kene second ora apa-apa to. Iya, ning omah tak ijolno iki ngene-ngene iki teluru wae. Iya no, wong gedene yo rong iki kok Telu no. Wah 3 kilan ngene to. Oh iya. Niki wonten pemundutan. Ah. Tuan rumah. Kari Pak Kaji ya. Rikis. Bayang bisa ya. Insyaallah. Ki yo ndedonga Mas Komen. Nggih. Ki cak pecil sing nggone tanggapan iki lagi lara ning rumah sakit. Oh gitu. Ah. Nggih. Mau kancamu biasanya dudu iki to? Nggih. Lah nyandi kancamu? Nggih, sesanu Lara. Boten kok iso. Kok lara. Wonten anu tugas dinas. Oh dikasihna. Nggih. Jadi Biasane karo cak dodok sing lowemu sing Lemu. raine gajih tok eta. gaji. Nggih, nek manten lemu. wis dipesen tukang soto nggonanmu ya. Ah, berhalangan mula pelawak karo pelawak iki kudu iso gathuk terus, gandeng terus ya to. Nggih. Dijaga kewarasane, Nggih. dijaga kesehatane, nggih. Nggih. Sehat ya Kersane waras tambah katanya, Pak. Eh? Sehat ya waras. Lah ya sehat waras. Nggih, nek sehat betul tentu waras kok. Kok iso? Lah nggih to. Sehat kok orang tentu waras. Lho, enek wong gendeng kae. Iya. Kae sehat. Ning Tapi- ora waras to. Oh iya Ya iya. iya, apa nek wong gendeng kok terus flu ngono, terus periksa ngono. Ora enek ya. Ora enek. Berarti mulane Jadi jadi nek- wong gendeng ae lho, Mas. Penak. Ah ngono. Iya. Yo. Kowe iki piye to malah mbok ngene. Ya. Aha. Ya, yo jatuh ki gergis. Siap urung? Ayo, velocity. Ayo, siap-siap. Siji, loro, telu. Kari manis kurang manis tambahin wes yo wes tong riko mikir sen kuno Ayo, Mbak. Pak Kakko, Dalam. velocity dong. Oke. Ayo. Ya. Apa iso? Gini, terus gini, terus gini. Aja terus waras. gini. Ada akhirnya ya. Ya ya ya. kari manis kurang manis tambahin wes yo wes sing dipikir opo kerasa Persiapan komen. Mantannya dari sana boleh ya. Ah, ya ya. Pak Velocity. Manten, berdiri aja dari situ ya. Velocity ya.
Ardi, siap Ardi. Ayo, Mas Ardi, Mas Ardi. Maskernya dicopot. Ra melok lho. Kamera wis siap. Siap, kamera siap. Jo. Spesial Pak Pak Haji Wiono sampun. Aku ki nganti gumun to anu met kok. Pripun? Wong wedok-wedoke mesti aku angger delok ya. Nggih. Ah, Mas, angger kene kok ilate dadak di. Ngene iki ngopo lho jane? Niku asline kan Ngopo boleh lho, berat. ilate saya opa mayang barang. Ngene iki ngopo lho? Nggih, kula dhewe gumun. Padahal kula nek masalah ilat boten kenekan lho. Wah. Nggih. Piye kok ora kena? Mbuh rasane iki terus nunjung lho. Berarti sinden-sinden iki angger pas ki mau. Pokoke sampai metu latene aku pikiranku teko ndi piar ngono. Kuwi asli. Mbah aku dhewe mbah para wong lanang-lanang. Ngono bojoku angger ketok melet takuk pok. Berarti angger bojomu melet, Tak takuk. pateni ae bojomu. Ojo enak. Bojo Wong melet. wedok sak donya sing gelem ya mung sitok-tok ya, Mas. Lah nggih. Ya kuwi sing gemati ya kuwi bojomu. Ora kemati ya urung sadar. Lah iya kuwi jane iki diilhami dari mana ngono lho aku ora paham. Ya nggih. Pamundutan di anu kalau wau podang kuning. Nggih, kalian niki wau kula takokne wong-wong aku ora ngerti. Nangis sajroning ati kuwi lagu sing endi? Jebule iki anu kuwi lho, ninggal katres. Nangis sajroning atiku. Lagu sing endi aku? Nalika sliramu ninggal Nggih niku. ora apa ngono kok. Ya jelas. Ah, cek ana Bu Dwi, Mbak Putri, terus sama jenenge kuwi Wanda karo Mbak Okva Lica. Komplit. Oke, Dik Dwi mawon. Eh? Anu Bu Dwi. Iso dik nyeluk bojoku iso dik lho. Anu badhe nyeluk dik niki kula Konangan we, konangan we. Pak. Upama iki wis bojomu kabeh no piye? Alah kok. Upama ya ta. Upama. Niki. Heeh, iki lho. Bojomu kabeh no pitu iki piye? Upama. Nggih, kalih kantor ngatur mawon, Ngatur piye? ngatur jadwal penting dong. Ngatur jadwal piye? Ah, nggih mungkin capek nak mboten diatur pamane niki Ah, Bu Dwi. Senin kali ini Senin. Oh, loro Senin. Nggih lho. Heeh, ya. Terus sing loro kene. Niki Selasa, Rabu, Kamis. Duh. Jenenge Radil. Apa to, Pak? Wong Senene loro. Lah nyapa umpama dadi bojoku kok. Niki Senin aku nang loro kene. Loro ki. Sing Selasa, Rabu kene ya. Heeh, Selasa Rabu, Wanda. akeh kene. Ah, terus sebelah Okva. Kamis, Heeh. Jumat, Kamis wong loro. Mes loro. Wis wong Nggih. loro. Ngatasi kula. Ah, terus bar kuwi wiwi. Kamis, Jumat loro niki. Elisa, Oh, Elisa karo Wiwi Nggih. Jumat. Setu. Setu. Setu pas Jumat. Setu jalan-jalan Pak biasanya kula. Setu Minggu kula weekend. Dadi Yalah, Lah sing sitoke sing pojokan ki urung lho. iki loro ki Senin. kersane di badok nyambit. Nek kula sing Radil. Jenenge dak siyo. lah wong umpama ya milih sing apik sisan to. Ayo mbok yo iki era kitang tanggal abang kuwi ya dienggo ngono lho. Tinggu apa? Apa ya montrot kabeh kaya. Lho, maksude iki pas tanggal abang sampean libur Oh, ngantor iki lah. dienggo ngono lho maksudku. Moh aku sing duwe kok, Bu. Ora apa-apa ngene iki malah saya tuwa ki penak. Eh, Upama santen ku saya kental ngono upama santen. kuwi rak santen. Lah iya. Ayo Bu Dwi, Mbak Putri, Wanda karo Okva Lica. Ayo, papat. Tiga. Tinggal kenangan. Ninggal katresnan kok kenangan. Ninggal katresnan. Tinggal kata. Ning garap musik gamelane gen ngetut kewe. Oh, ngono. Ah, ya. Apa? Satu lagi ya. Atur kanca-kanca Mas Joko Kedung Malang yang ada di Kediri, terima kasih go menyimak. Oh, ngono, heeh. Go Mas Ngadinu Pondok Ungu, Jakarta, tasih monitor, Mbah Nuwun. Anu mriki mawon nak kali niki anjlok mboten apa-apa nggih. Loro bukan anjlok diane liwat Nah, tangga. niki tasih eman-eman kula nak anjlok kula nak onder dile anu kaya. Enggak. Sing loro wis duwe anak, Nggih. sing loro jek gadis. Nggih. Wis titeni sing loro sing gadis sing ndi? Sing gadis jelas niki to, Pak. Heh? Masih kalih merem nggih tetep ngertos to. Sing rene iki. Loro. Iki lho sing gadis. Loro iki jelas. Komburi podo i gadis. Hmm? SMA. Biyen. SMA 20 tahun kepungkur. Lu SMA lulus wis impur. Ya iki Mbak
Okva karo Mbak Wanda iki masih sendiri. Masih sendiri. Dongak-dongane mbong ndang entuk jodoh ya Amet. Amin, amin. Ora bakal ampuh jodone. Lah iya. Sing pundi wau, sing pundi? Sing 1 2 itu lho. Sing penting Mbak sinten? Wanda. Okva kali Mbak Wanda. Wanda. Golek bojo pisan kanggo selawase. Aja kaya sing kono-kono ya. Dadi Dadi pisan kanggo selawase. Nek iso ki dipikir tenanan mergo nang donya ki nek iso diusahno pisan. Ya, dipikir tenanan. Nek iso milih aja adoh dagelan. Mergo Alah, wong duwe bojo dagelan ki padha karo duwe slep 7 nggon sawah 3 nggih. alah nyatane dhek ora gablek popo. Lah tanggapan pas sepi. Iya. Ngomong ae ngono kok. Ayo, kaya ngomong. Ninggal katresnan. Yo, para kanca, yuk. Terima kasih. Engko iso gabung kalian Mbak Elisa meneh ana ing Wanci gara-gara. Oh, ngono. Iki wis jam 1 punjul. Kepruk sik, Nok. Ya, Tawon kuwi ana entupe, lakon kuwi ana